Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya'buduna min dunillahi ma lam yunazzil bihi sultanan wa ma laysa lahum bihi ilm. Wa ma lidh-dhalimina min nasir. Wa idza tusla 'alaihim ayatuna bayyinatin ta'rifu fi wujuhil ladzina kafarul munkar. Yakaduna yastuna fil ladzina yastuna 'alaihim ayatina. Qul fa unabbiukum bisyarrim min dzalikum annar. Wa'ada Allahu alladziina kafaru wa bi'sal masir. Wa ya'buduna lan padha nyembah sapa kafir Mekah, yen musyrikuna tegese pira-pira musyrik min dunillahi saking saliyane Allah. Nyembah mak ing perkara lam yunazil kang ora nurono sapa Allah taala bihi lan ma. Wa temai wa alasnamu pira-pira berhala. Ora nulono hujjatan ing alasan. Sultanan ing sultan, ay hujjatan tegese ing alasan, ing hujjah ilmiah. Atau argumentasi ilmiah. Wa ma laisa lahum bihi ilm. Wa malan perkara laisa kang ora ana iku lahum kedhe wong akeh bihi lan mapo ilmu annaha sak temene asnam ku alihatun pangeran. Wa mali zalimin lan ora ana iku kedhe pira-pira wong zalim bil isyraki lan ngakoni syirik min nasirin utai wong sing nulungi. Yamna kang nyegah sapa nasir anhum sangi zalimin adzab wahi ing siksane Allah. Wa idza tusana likane dan wacana alaihim ing atase ahli kitab utawa ahli mengatasi musyrikin apa ayatuna pira-pira ayat ingsun minal Qur'ani saing Qur'an. Sifate ayat bayinatin hale ingkang jelas kabeh. Zahiraten tegese gampang difahami to jelas kabeh halun utawi dawuh bayinatin dadi hal. Ta'rifu mongko ngerti sira Muhammad fi wujuhil ladina kafaru ing dalem rai-raine wong kafir. Kowe ngerti al-munkara ing keingkarane wong kafir. Ayil ingkara tegese ngingkari lah maring ayat. Ai atharuhu tegese athare ingkar rupane minal karohati iku kebencian wala ubusilan mukamasam utawa rai merengut. Orang kafir itu paling tidak siap melihat ayat Allah. Mereka melihat secara acuh, secara merengut. Ya kaduna meh-meh sapa kufar yastuna. Iku padha jotosi sapa kufar, berbuat kasar sapa kufar. Billadina klan wong akeh utawa ing wong akeh yastuna kang maca sapa ladina ali ing atase kufar, maca ayatina ing pira-pira ayat kita. Aya kauna tegese tumiba sapa kufar fihim ing dalam alladzina astuna ayatina bil batsi kelawan jotosi. Kul ngucap sira Muhammad afauna biukum. Ana ta ora nyritakno ingsun ing sira kabeh bisyarrin lan perkara sing luwih elek mindalikum saing mengkono-mengkono kabeh. Ai bi akroha tegese kelawan barang sing luwih rambuk senengi. Ilaikum maring sira kabeh minal Qur'ani dibanding Qur'an al-matluwi kang den waca alikum ing atas sira kabeh. Kowe tak ceritani sesuatu sing lebih buruk bagi kamu. Huwa te asyarru min dalikum iku annarun neraka jahanam. Wa adahallahu alladziina kafar. Wa ada ingkang ngancam ha ing neraka jahanam sapa Allahu alladziina kafaru ing wong-wong sing kafir. Ngancame Allah bi anna masirahum. Kelan sak temene perjalanane kufar iku ilaha maring neraka. Wa bi salan ku elek banget almasiru tenggon bali ya te annar. Ya Yohanes eling-eling manusa ahlama kata tekse penduduk Mekah, duriba digawe apa masalun perumpamaan, perbandingan, fastami ulahu mongko ngrungokno sira kabeh lagu maring masal. Wa huwa te masalu ngene, innal ladina satamne wong akeh tad'una kang nyembah sira kabeh, ta'buduna kang nyembah sira kabeh min dunillahi sangi saliyane Allah. Ai ghairihi tegese saliyane Allah, wa huwa utawi ma ta'buduna min dunillahi wa asnamu pira-pira berhala. Iku la yakhluqu iku ra iso gawe sapa alladzina dzubaban ing lalat. Utai dzubab ismu jinsin isim jenis. Wahidu kang utai mufrad dzubab dzubabah lafadz dzubabah. Ya qau tumiba apa lafadz dzubab ala mudzakari ing atase napa laler lanang wal muannasi lan laler wedok. Walawis tamaula senajan to kumpul sapa asnam utawa apa asnam lahu eli khalqi dzubab eli khalqihi tegese krana gawe laler. Mbok mereka berkoalisi masal nggih laler ku ra iso. Wa iyyasubhumuz dzubab. Lamun njupuk hum ing wong akeh apa adzubab apa laler sean ing perkara. Mimma saing perkara alihim kang ngatasi wong akeh minat utawa ing ngatasi asnam minati bisanging wangian wa safaroni lan nggo safaron. Al mutalattihuna kang padha ngolet-ngoletno sapa ngakeh. Bihi kelawan iki madzikira minat tib. La yastangidhu mongko ra iso nyelametno apa asnam hu ing mayasubhumuz dzubab. Elastari duna hu tegese ra iso balekna sapa alladzina atau asnam hu ing mayas humuz dzubab minhu minal asnam maksudnya minhu ya min mimma tuliya alaiha niku lho li atihim krana apesi asnam
Fakih paham kok hale kaya apa ya buduna nyembah sapa ngake syuraka ing pira-pira mitra lillahi taala kedhe wa taala. Hadza utawi iki ku amrun perkara mustaghrabun kang aneh banget. Ubira kang den tembungno anhu saking amrin mustaghrabin bidur bil matali kelawan gawe perumpamaan. Dhaufa apes banget sapa atoli wong sing nyembah il ka'abidu tegese wong sing nyembah wal matlubu lan wong sing disembah il ma'budu tegese kang disembah. Rupa-rupane berhala niku. Ma qadaru wa haqqa qadri. Maka daru ora padha mulyakno sapa wong akeh Allah ing Allah azzamuhu tegese mulyakno sapa wong akeh ing Allah haqqa qadri kelawan bangete mulyakno ning Allah azamatihi tegese kelawan keagungane Allah id asyraku krana nglakoni syirik sapa wong akeh bi iklan Allah mak ing perkara lam yamtani kang ora iso ngalang-alangi apa ma ora iso menghindari apa ma menadzubabi saking laler wala yantasifu lan ora iso bebersih sapa wong akeh min saking dzubab. Inna wa satuna wa ta'ala iku lakawiyun ini dat sing banget kuwate azizun kang banget menangane walipun tegese kang menang. Allahu ta'ala yastafi milih sapa Allah minal malaikati saing malaikat. Allah milih rusulan ing propro rusul. Wa minan nasi lan Allah milih sangka manusa. Sebagiane didadekno rusul. Rusulan tegese dadi rusul. Nazala tumurun apa iki dawuh lama kala semangsane ngucap sapa al musyrikuna pira-pira musyrik. Aunzila alaihi dzikru mim bainina. Aun silana ta den turuna alih ing atase Muhammad utawa ing atase Rasul apa zikru apa peringatan mimbenia saking antarane kita. Kok kita sing ora didadekno nabi maksudnya. Inna wa satamna wa ta'ala usamiun dat sing midanget lima qalatihim maring pengucape kufar. Basirun dat sing mirsani biman lan wong yatakhiduhu kang alap sapa Allahu ing man rasulan ing rasul. Ka Jibril kaya dene Jibril wa Mikail lan Mikail wa Ibrahim lan Ibrahim wa Muhammadin lan Muhammad wa ghairihim lan yane kabeh sallallahu alaihi wasallam. Ya alamu pirsa sapa wa ta'ala mak ing perkara bena idhim kang ing antarane kufar wa malan perkara khalfahum kang ana ing gurine kufar. Maknane ya gurine wong akeh utawa kufar sami mawon nggih. Mat tegese perkara qaddamu kang nglakoni dhisik sapa wong akeh. Wa malan perkara khalafu kang ninggal sapa wong akeh. Wa malan perkara amilu kang nglakoni sapa wong akeh. Wa malan perkara hum kang ute wong akeh wa amiluna bakal nglakoni kabeh ba'du sakwise iki. Yang ke depan. Wa ila wahilan maring Allah sarasan tur jauh den balekno palumuru pira-pira urusan. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman irka uruku sira kabeh wasjudu lan sujud sira kabeh. Shallu tegese salat sira kabeh. Wa budulan nyembah sira kabeh robbakum ing pangeran sira kabeh. Wahidu tegese ngijekno sira kabeh hu ing robbakum. Wa fa'alu lan nglakoni ya sira kabeh al khaira ing kaapian kasilati rahimi kaya dene nyepung rahim. Wa makarimil akhlaqi lan mulyane pira-pira akhlak. Lalakum supaya sira kabeh utawa menawa sira kabeh tuflihuna bojo sira kabeh. Tafuzuna tekse bojo sira kabeh bil pokok iklan abadi fil jannati ing dalam swarga. Wajah itu lan mujahadah sira utawa berjuang sira fillahi ing dalam Allah. Oleh berjuang li iqamati dinihi krana njejekno agamane Allah. Hakka jihadi iklan bangete jihad. Bistifrahi taati kelawan ngesokno ketaatan fihi fil jihad. Wes segala kemampuan kamu kerahkan untuk menjaga agama ini. Wa nusifa lan dinasobna po haqqa lafat haqqa alal masdari ing atase masdar. Huwa istabakum wa ma ja'ala alaikum fitini min haras. Huwa Allah ta'ala iku istaba milih sapa Allah kum ing sira kabeh. Ikhtaro tegese milih sapa Allah ta'ala kum ing sira kabeh lidinihi maring agamane Allah. Wa ma ja'ala lan ora gawe sapa Allah taala alaikum ing atase sira kabeh fidine ing dalam agama apa ora gawe min harajin ing kangelan apa wae gak tau Allah gawe agama iki repot diken tegese kerepotan to doiken tegese kerepotan doiken sami nu diken doiken bi ansahalahu gambare arep yen to gampangno sapa Allah taala hu ing din intad darurat nalikane darurat kal qasri kaya oleh nyendak salat ini ku salat-salat rubaiyah wa tayammum lan tayammum. Wa akil maitati lan mangan badang nalikane mutor darurat wal fitri lan muka lil maradi krana lara was safari lan lunga. Agama iki agama apa millata abikum Ibrahim. Agama iki millata abikum. Yaiku kang dadi panutan bapak-bapak sira kabeh. Utawi dawa millah iku mansubun dinasabna binas il khafiti kelawan huruf jar sing dibuang. Rupane kal kafi rupane kaf. Kamillati abikum Ibrahim atqisi Ibrahim atfun. Bayanan te dawuh Ibrahim atfu bayanan ataf bayan. Huwa ta Allah ay Allahu tegese Allah iku sama iku njenakno sapa Allah kuwi sira kabeh al muslimina ing pira-pira Islam min qablu saking sedurunge iki turune Quran. Qabla hadzal kitabi sedurunge
turune iki Quran. Wa fi hadzal lan dalam iki fa fi hadzal Qur'ani tegese ing dalam iki la Qur'an yakuna supaya ana sapa rasul. Ana iku syahidan iku dadi saksi alaikum ngatasé sira kabeh yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. Annahu sa'tamene rasul balagha wis nyampe ana sapa rasul kum ing sira kabeh. Wa takunu lan ana sira kabeh antum ya sira kabeh syuhada iku pira-pira wong sing bersaksi ala nasi ing atase manusa. Anna rusulahum sa'tamene rusule para nas iku balaghathum wis nyampekna sapa rusul hum ing annas. Faqimus shalat. Mongko nglakoni ya sira salat ing salat ae dawi mitu sing langgeni ya sira kabeh alih ing atase salat. Wa atulan paringa sira kabeh zakat ing zakat wa tasimu billah. Lan cecekelana sira kabeh billahi lan Allah. Siku tegese percaya sira kabeh. Siku tegese percaya sira kabeh sing kata sik wasiko ya siku sik. Siku tegese percaya sira kabeh bihi lan Allah. Wa ta Allah maulakum kudzat sing dadi bendoro sira kabeh, dadi majikan sira kabeh. Nasirukum tegese zat sing nulungi sira kabeh mutawali umurikum lan sing nguasai urusan sira kabeh. Fani imam mongko apik banget sapa al mauladat sing dadi bendoro huwa utai Allah. Wa nikmalan apik banget, nikmat banget an-nasiru te sing nulungi, an-nasiru tegese sing nulungi lakum ke sira kabeh huwa ya tegese utai Allah. Mun iki kula tak nerangno perbandingan nggih. Perbandingan antarane dakwah tauhid Nabi Ibrahim alaihissalam kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados Nabi Ibrahim itu teng semua kitab niku disebut bapak tauhid. Disebut bapak napa? Tauhid. Abul Millah. Bahkan Kanjeng Nabi piyambak sallallahu alaihi wasallam niku nate ngakoni aku dadi nabi ngene iki barokahe dongane Nabi sinten? Ibrahim. Gini ku dalam hal ketidakputusan ojo sampai terputus antarane man da'a ilallah sampai ila yaumil kiamah, sampai ila yaumil kiamah. Mun kula terang ngeten nggih. Kula tak menyitir utawi mengutip beberapa ayat betapa memperagakan faham tauhid. Niku zaman Nabi Ibrahim niku sampai fisik. Nggih sampai napa? Fisik. Wa in zana wa in saraka. Ya niku misale ngeten. Kula wacana nggih beberapa ayat tentang tauhid. Dawuhe pangeran. Ketika Nabi ditantang, buktinya apa kalau Allah itu pangeran? Jare Nabi, ora apa-apa, kowe ngaku pangeran ora apa-apa. Pangeran ora kudu Allah, kowe ya oleh dadi pangeran. Tapi syaratnya kowe sing gawe langit, bumi. Am khalaqus samawati wal ard. Ora apa-apa kowe ngaku pangeran gak apa-apa, tapi buktekno zaman langit di bumi sing gawe kowe. Terus bala yukinun. Mereka kondarani gawe langit bumi ya ora gelem. Wes saiki am khuliqu min ghairi shay'in mboten sawurut ngene sing terang hujjah mau niku kula protoli sing tentang hujjah. Am khuliqu min ghairi shay'in. Apa manusia itu diciptakan tanpa sebab? Misalnya kamu ketemu orang ateisme yang tidak percaya Tuhan. Saya pernah ketemu orang ateis. Pak Bah, buktinya apa kalau Tuhan itu ada? Ya tak jawab gampang. Ya ora ana bukti ini. Saking darani perkara tanpa sebab edan wae. Lah saking darani perkara tanpa sebab kuwi edan wae. Dadi alam iki lahir ya tanpa sebab, kowe lahir ya tanpa apa? Sebab kabeh sak donya ku tanpa napa? Sebab. Atau edan darani sebab senajan ora roh persise jenenge Allah besayang widi timbang darani alam iki tanpa napa? Sebab. Mikir deh. Sebetulnya tidak mendesak untuk kamu mengatakan pangeranku Allah, itu tidak mendesak dalam tahapan tauhid. Lama sekali istilah Allah itu enggak dipakai dalam perdebatan ilmiah. Misalnya di surat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq itu belum diperkenalkan. Lalu si pencipta itu siapa? Itu belum dikenalkan Allah, butuhe bahwa alam ini punya pencipta. Tadi lama sekali. Setelah Islam mapan baru diberi ngerti nak yang pencipta itu asmane sinten? Allah. Mulane disebut tauqifiyah. Penyebutan Allah itu pewuruk sangka Nabi. Sebetulnya akal itu hanya menemukan kalau alam ini butuh pencipta. Terus malih contoh malih iki. Qul afara'aitum ma tad'una min dunillah aruni ma dakhalaqu minal ardi am lahum syirkun fis samawat. Itu ni bi kitab min qabli hada aw atharatim min ilmin in kuntum shadiqin. Kowe ora apa-apa ngaku pangeran, berhalalah ngaku pangeran gak apa-apa. Yesus ngaku pangeran apa-apa, tapi buktekno mereka ikut andil dalam menciptakan langit dan bumi.
Artine ning umate Nabi kowe ora usah nunjukno nak pangeran ana dibacok ora tedas. Terus kowe nyemplung minyak mungah-mungah gak mati. Oh buktine pangeran ana. Mergo aku yakin ya mati tenan paham kowe. Nek iku nak nganti ngakoni pangeran ditaklekno ngene iku wis tauhide bagal kowe ya mati. Tapi nak nganggo logika al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis la budda min muhdis iku pangeran ana terus. Imam Asy'ari sendiri ketika punya metode yang jelimet ya disalahkan oleh ulama banyak. Karena orang awam itu tidak mungkin paham al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir apa hadis. Akhirnya ulama-ulama termasuk Imam Ghazali, ulama-ulama mutaakhirin beliau ngerti tauhid itu gampang. Ngene gue terus pakai survei kula sering cerita teng ngaji niki. Imam Asy'ari mbak ngakoni cerita ini benar. Ada seorang ahli kalam, ahli debat itu ahli logika, ahli mantek nekani wong desa. Wong desa niku ditakoki. Ya bedui jare, bima araf tarobbak. Kowe iku penggaweanmu ngangon ngarit, kok roh pangeran niku kondi. Ambek beduine dimaki-maki. Al-ba'ratu tadullu al-ba'ir. Engko ana tletong ya ana kebone. Jadi ternyata menemukan Tuhan itu gampang. Masa ana tletong gak ono napa? Sapi. Artinya nek ana asar mesti ana muassir. Ana makhluk mesti ana napa? Khaliq. Nah, kemudian logika tauhid itu mapan ila yaumil qiyamah ning umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa in zana wa in saraka. Kenapa saya ulang-ulang mengatakan wa in zana wa in saraka? Karena saya itu anti khawarij dan saya itu benci sekali sama khawarij yang mensyaratkan rasanya iman harus orangnya tidak pernah dosa. Itu bahaya sekali. Kalau genate do mung khawarij Pak Bah, tapi kan ada hadis la zini hina sini wa mu'min. Tak omong. Saake-ake apalan hadis sam, iku akeh apal aku. Wis jelas akeh apal aku. Kowe lah yo ngakoni nek apale aku. Sing mbok apali aku mesti apal, sing tak apali kira mesti apal lah. Terus tak contohno. Kalau kebenaran hanya boleh diomongkan orang benar, orang baik. Berarti lonte ora oleh ngomong siji tambah siji loro. Copet ya kudu darani siji tambah siji 15. Engko koruptor kudu darani siji tambah siji 13. Karena kebenaran harus diomongkan orang-orang yang benar. Kebenaran itu sesuatu yang hakiki, enggak bergantung sama koelnya yang mengatakan. Begitu juga kebenaran Allah pangeran itu ora bergantung sing ngomong cek gento cek koruptor tetap sah kabeh la ilaha illallah. Lho soal kok disiksa perkarane dekne zina koruptor urusane pangeran. Tapi tetap tauhide sah. Makanya suatu saat tetap dintas dilebokno napa swarga. Saya setuju cerita yang ada di kitab I'anatul Talibin syarahnya Fathul Mu'in itu. Ada orang itu semi khawarij. Itu setuju bahwa orang Islam itu harus soleh. Nah orang soleh Islamnya gak sah. Sing sitok ora, wis ora, pokoke wong alim tetep apik. Gendolah nek wong alim tetep apik. Kok wong alim teke waras. Walhasil dua ulama yang berdebat ini ngetes. Dua orang ini moro wong ning abid sing jahil. Ini kisah nyata sing diceritakno Shahibul I'anah, Sayyid Abi Bakar Saton. Sayyid Abi Bakar Saton itu gurune Mbah Mahfud Termas. Terus kalau sanad saya itu baru 5. Misalnya kula ngaji Mbah Mun, Mbah Zubair Ki Fakih ngaji Ki Mahfud Termas. Ki Mahfud itu mau ngaji kalian sinten saya Abi Bakar. Ki Mahfud itu koncone Mbah Munawir, Mbah Munawir kerapiane. Ketika Ki Mahfud kapundhut ning Mekah, Mbah Munawir itu Mbah Mahfud dia anak cilik jenenge Muhammad. Terus Muhammad itu dipek Mbah Munawir digawa mulai ning Indonesia. Akhirnya dadi wong Quran. Terus Muhammad itu dipek mantu wong sugih teng Betengan. Terus nglahirno Ki Harir. Mulane Harir bin Muhammad bin Mahfud. Nang Indonesia kondang-kondang perkarane Mbah Mahfud yo turunan, Sayyid Abi Bakar Sato nggih wonten teng Sedan. Sayyid Haidar niku putune Sayyid sinten Abi Bakar sinten? Satu. Putune Sayyid Zaini Dahlan, putune Sayyid Zaini Dahlan. Itu ben roh sampeyan. Walhasil wong abid kula niki niku. Darah kula lagi kumat, tapi kula tetap ngaji. Mergo perhitungan kula nak wong loro gak ngaji malah ra ngamal. Misalnya sampeyan ya sabar gak kena Gus. Sabar iku gak aktif rantok akeh wae dadi nak lara lagi kula tetep mulang. Kula nu nak lara kadang ya sambat kadang ora. Mergo ana ulama gejlokan. Nuruddin An-Nuri ku wali paling top. Nak lara ora tau sambat. Wong paling keramat ku jenenge sinten Nuruddin sinten An-Nuri. Kanca akrabe Abdul Qasim napa Al-Junaidi. Suatu saat Abdul Qasim Al-Junaidi ku lara, bareng lara ngrintih dinyek ape Abdul Qasim Nuruddin wali kok lara sambat. Wali ku sambate mbek pangeran. Centak jarak mergono kowe dadi aku sambat. Maksud tempiye? Ben kowe roh nak walillah iku ora iso menghindari lara. Dadi iki ning etokno dhaif kowe ya.
Dasar wali keliru ada alasan, paham keliru. Padahal nak muridnya sambat dia mau bedene. Wong kok sambat mbek makhluk, sambat mbek pangeran. Tapi nek dene sambat duwe alasan wis repot. Musa wong alim repot. Lah nek barno, apa? Barno. Si Abid tadi ketika ning musala penceng ngoten musala desa dalu-dalu ya cara mriki setengah sekawan apa jam 3. Dua orang alim muni ngaten. Ya Abdi. He kawulaku. Kowe ku ibadah kok rino wengi ya men tahajud istighfar. Aku sakake mek kowe. Aku iki pangeranem. Saiki tak tampa kabeh ngamalem mulai sesuk wis bebas nglakoni apa wae. Terus sujud syukur. Ya Allah, matur nuwun Gusti ini yang paling saya tunggu-tunggu. Dia mengira itu mukasyafah. Dia mengira itu apa? Mukasyafah. Walhasil akhirnya rinane dadi gendho mergo wis diridani napa? Pangeran. Terus gendhone ila wafatihi nganti mate. Wes wong alim sing percaya wong alim fasik lah menang sak skor lho. Abid bintu akhirnya gendho tenan. Maksudnya Abid bintu akhirnya kecelakaan secara napa tauhid. Saiki marani wong alim sing fasik. Lah pas mabuk, pas khomer, pas yo ora khomer kopi, yo khomer tenan ngombe arak tenan. Nah, kula kan semi kopi Pak. Niku khomer tenan, khomer arak niku. Mabuk. Bareng mabuk. Lu eleke mabuk sik ning masjid, nak turu ning masjid. Wong alim kan ra iso ninggal masjid, mabuk napa ning masjid. Ya kok santri wae junub ning masjid, umane ra iso ninggal napa masjid. Wae wong saleh iku utang dhuwit ya dhuwit napa masjid, jen wong saleh ra iso ngilangi. Malah aja salahno wong parek kok mbok salahno, ndak kok ape ngutang dhuwit ini klub ya ora mungkin blok goblok. Kulo ki sering jak ngrasani kiai. Gus dhuwit masjid jadi utang kiai. Ndak kok utang ning germo le blok goblok sing parek masjid ya masjid. Kok sekali-kali utekku dilatih husnudzon ngono. Husnudzon butuh latihan, butuh napa? Iya. Kadang wong utekku wis kadung suudzon bahaya banyak. Paham napa? Bahaya. Wong alime pas mabuk. Pas mabuk si dua orang tadi muni ngene, ya Abdi amatas tahyiminni. Kowe kok ora isin mbek aku. Rino wengi tak delok kowe men maksiat, kowe ora isin mbek aku. Aku iki pangeranem. Wong alim mau langsung goleki pedange. Ya fulan, u'allimukal ana rabbak. He fulan, kowe tak ulang pangeranmu sapa? Pangeranmu ora duwe swara sing ora huruf. Dibuwedhak go pedhang. Wong loro niku. Ape dibunuh. Untungnya kok lolos sih. Untungnya kok napa lolos. Artinya apa? Terus sejarah wong alim sing pro wong alim fasik tadi lho delok. Mabuk wae uteke jek waras. Mabuk wae uteke jek waras. Ya fulan, u'allimukal ana rabbak. Kowe saiki tak ulang pangeran niku sapa? Pangeran ora mungkin yushbihul makhluqa laisa kamislihi napa syai'. Akhirnya gue dadi mulane wong alim sing fasik asal ngalim tenan tetep luwe apik timbang wong abid sing bener. Mulane Sayyidina Ali paling pusing fasadun kabirun alimun mutahatiku. Sing rusak dunya wong alim sing fasik, tapi wa akbaru minhu jahilun mutanasiku. Sing luwih rusak meneh wong abid ora tau maksiat, rusak blas. Perkarane disangka bener padahal ajarane ya ajarane napa? Nak Said Zain bin Semit itu ngarang teng Al-Manhajus Sawi malah elek meneh contone. Elek banget contone, ora pantes. Rodok-rodok pornografi. Dadi ana abid bodho. Ndekne iku yakin nak zina iku haram. Jenenge zina dikandani gurune, zina iku ngeloni wong sing ora bojone, ora amate. Iku zina. Zina iku dosa gedhe. Sing diarani zina ngeloni wong sing ora bojone, ora amate. Lha iku ibadah puluhan tahun niku nak ndekne sahabat tuh ngeloni khimar. Dadi dhekne ngrumat khimar wedok, sing penting ora menungso. Sing penting ora napa menungso. Bareng takoki tiyang, lho jenengan bersetuju bae khimar jari guruku. Sing penting sing diarani zina gak ngeloni. Menawa iki kan apa menungso. Mergo saking gobloke iku paham. Mulane ngaji ku niati ngilangi goblok. Nara ilang-ilang sanggep kancamu, paham ge goblok. Tapi penting ku latihan. Mulane wong alim iku kudu fasik sithik-sithik, nggo iling-ilingan, nek iku ora dadi syarat. Wah, nek iku iling-ilingan, nek iku ora dadi napa? Syarat. Karena bahaya sekali orang terlalu soleh itu bahaya sekali karena nanti jadi khawarij. Nak jadi khawarij wong Islam sing fasik terus gak mbok hitung napa Islam. Padahal barang bener ku tanpa syarat. Ini wae lonte iku oleh ngomong siji tambah siji loro, maling ya oleh ngomong siji tambah siji loro, bajingan germo kabeh penjahat ya oleh ngomong siji tambah siji loro. Karena itu kebenaran sejati sehingga tidak bergantung siapa yang ngomong. Ojo kok pepe lonte ngomong siji tambah siji loro terus Mustafa Kiai, kau tak muni papat ae, mari padha mek lonte edan to. Lho ya kan? Ari nak lonte ndawarani siji tambah siji loro terus wong saleh-saleh udah muni papat ae ben gak kembar. Lonte ya goblok ae. Karena kebenaran hakiki itu berdiri
sendiri. Jadi la ilaha illallah iku sirine Nabi ngendikan apa wa in zana wa in sarqa. Ini urusan matematika apa urusan nak ngono wong mukmin kok oleh zina, zina selawase haram. Tapi ra iso mbatalo kalimat tauhid. Dadi koyo wong zina maling ora iso mbatalo kebenaran nak mereka ngomong siji ditambah siji lo. Mergo niku kebenaran apa? Hakiki. Lah itu yang diajarkan Kanjeng Nabi. Ora perlu keramat, ora perlu apa, sementing logika tauhid ku mapan. Mulane tengene Quran kata ayat misale ma asyattuhum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Kowe kok muji setan hebat tuh hebat apane? Wong setan ora melok gawe awake dhewe. Mulane kula anggere delok setan kok terus mlebu neraka niku kula gak tertarik mek setan. Lah iya kodange ngono mletene ngono kok mlebu neraka. Nah dekne pangeran kan dilebokno neraka gak gelem terus pangeran digelut kan. Nyatane dekne tetep mlebu napa? Mulane kula nu sampean sekali-kali roh rasane dadi wong alim sing parek pangeran. Paham ya roh rasane dadi wong alim sing parek. Kula nak delok setan diusir ke swarga. Setan diusir ke swarga. Mletene ngono diusir kok kasil. Ya ora iso melakukan perlawanan. Lah iku ngono kok mbok puji-puji. Mulane kula mboten purun. Istiadah sangka setan teman-teman setan itu udah hebat. Diusir ke swarga ya keplayu, ya ora iso bali. Kepengin wong kabeh sesat ya ora sukses napa? Sesat. Jadi tingkat kegagalannya setan itu tinggi sekali. Mulane kula niku mboten wedi blas mek jenenge setan. Mulane cara kitab tasawuf itu apa Anda takut setan? Ma huwa setan. Setan itu siapa? Ya dia tuh suka nyesatno ngene. Kowe kok nyifati setan ala kulli syai'in qadir aja. Kok dari gara-gara setan iku iso nyesatno ngene, Balam kondange ngono wae sesat. Bar sesa ngene sesat lho kok darani inna setana ala kulli syai'in qadir. Padahal sing bener Qur'ane kan innallaha ala kulli syai'in qadir. Artinya setan sendiri tidak sukses kan? Lah nek didarani, lha tapi bar sesa Gus gara-gara digodho setan sesat. Oh, ora anjen catetane wis sesat. Perkara kalah mek catetan ngono. Kalah mek napa? Catetan. Mulai Imam Ghazali termasuk kontroversi Imam Ghazali yang dikritik ulama di eranya. Imam Ghazali itu pernah ngarang kitab akhirnya dikritik orang banyak di Ihya itu menangi beliau pas sugeng dikritik. Ada 6 item yang beliau dikritik habis-habisan oleh ulama seangkatan beliau. Sampai beliau ngarang kitab Al-Imla fi Iskalatil Ihya. Itu saya punya kitabnya. Gara-gara dekne bilang saya itu tidak pernah takut sama suul khotimah. Gak ono suul khotimah. Wong kan janggal kabeh. Wong sak donya wedi suul khotimah jare Ghazali. Aku blas gak wedi jenenge suul apa? Khotimah. Wah, akhirnya ketika kontroversi dia lagi nerang. Ora ono suul khotimah. Sing ono iku suus sabiqah. Artinya kita ditulis mati iman tak kafir kan sesuai catatan dulu kan. Jadi saya kira perlu ada yang kamu takutkan wis kliwat ngono. Lho iya toh, Anda mati kafir itu sesuai catatan dulu apa catatan nanti? Catatan dulu kan. Allah berpikir dulu apa nanti? Dulu kan. Berarti sing ono suul khotimah apa suul sabiqah? Suul sabiqah. Akhir ulama do guyu, lha yo guyon kok nganti ngono maksudnya guyon kok nganti ngono to kan. Lah guyon kebablas maksudnya guyon kok. Ya akhirnya bener kan, memang enggak perlu kan kita takut suul khotimah. Yang harus takutkan kan suul sabiqah karena sesuatu itu sudah ya sudah dulu no. Ma asoba musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabruha. Inna dzalika 'ala Allahi yasir. Segala yang terjadi nanti kan sudah ditulis di dulu. Mane kula lah ya ra wedi. Gusti Nan kok pede ra wedi sul khotimah gak. Tak wedeni sing wis kliwat. Lah justru kena sing kliwat sing wedi malah enak iso dinego. Gusti masa catatan itu gak bisa dirubah Gusti. Itu kan iso dinego. Dadi ku pentingnya jare Imam Ghazali itu pentingnya diharapan. Mergo nasul khotimah kira iso nego pas kelerek-kelerek meh mati. Tapi nak saiki kan cek waras, cek sehat kita negosiasi mbek pangeran Gusti, catatan sing elek niku ganti sing apik. Wong jenengan kuwasa mawon, tenang mawon. Itu ndak ganggu ketuhanan Anda. Tak ada berarti rubah mawon Gusti. Tetap saged yamhu wa huma yasau wa yasbi. Nah di sini ini terus disebut silaturahim nambahi umur. Wong lomo iku marai ngilangi ghadabal jabbar. Nggih, marai ngilangi dukane napa pangeran. Difahami. Jadi ulama nak guyon kebablas. Imam Ghazali nate guyon niku jare ora wedi suul khotimah. Bareng dikritik wong akeh. Mosok sak donya ijma' naon suul khotimah ndekne ora wedi suul. Jebule dhek nerangno gledek, ora ana khotimah. Sing ana napa? Sabiqah. Mergo wong sok ben piye wae iku wis kadung ditulis dhisik. Mulane saiki mulai sik ora usah kuwatir ya mergo sok ben iku wis ana catetane. Lagi milih catatan mati apik ta elek. Misale dicuri saya elek kan ana kesempatan. Misale baru kayak ngaji terus pangeran gak mentolo, sahake ngaji. Lho nggih itu kan hadis sahih kan.
Orang sing nekani majelis ilmu iku di sepuro. Bahkan malaikat sing drengki ngendikan wonten sing teko ora niat ngaji, iseng mawon. Mulane aku nek ana darani malaikat ra didrengki jare sapa ning hadis iku ana malaikat sing usul Gusti inna fihim fulanan. Yang mereka ndak niat ngaji, mau liwat terus ana wong rame-rame mandek. Terus jare dawuhe pangeran mereka itu la yasqabihim jalisuhum. Mereka itu orang yang paling saya cintai sehingga wong sing nemplek wae langsung tak sepuro aja. Wis ora niat ngaji lah, pokoke nemplek wis tak sepuro. Mulane ngaji iki negosiasi sabiqah, negosiasi napa? Sabiqah. Mergo man salaka tariqon yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu tariqon napa? Ilal jannah. Mulane pentingnya ngaji ngeten iki. Suul khotimah itu ndak ada. Karena khotimah yang kamu takutkan nanti hakikatnya sabiqah di masa lalu ning zaman azalil azal. Lah kalau itu sudah merupakan catatan kan enak saged dinegosiasi. Ya wonten ulama sing bantah, qadha ora iso dirubah. Lha nek kowe sing ngrubah ngomong pangeran. Wong karuan ayate yamhuwahu merdhamire faile kok Allah nek Allah ya iso wae. Sing ra iso ora kowe. Lah kecuali nek kowe pengen ra iso dirubah ben melarat terus anti mati ya monggo. Nah aku keyakinanku Allah saged napa ngru? Berubah. Mohon saiki cek wedi suul khotimah napa mboten? Mboten toh? Wedine napa suul sabiqah. Dadi kontroversi mboten kula tok. Jare sapa Imam Ghazali ra kontroversi riyen zaman sugih kontroversi. Berhubung kapundhut sembarang ihya wong sak donya nganggo ihya. Ya wis akhire dadi legenda. Kowe muji ihya ora tau sinau ihya. Kula iso ngritisi ihya tapi sinau khatam. Lah sampean malah ya muji tok tapi ora roh bab apa ya ora roh tema apa ya. Pokoknya Imam Ghazali wonge kondang, tapi ora roh kondange ning ndi ora roh. Ya repot, so ngoten nanti repot. Paham gitu terus kula suwun tauhid sing diajaro Kanjeng Nabi ngangge akal itu tanamno. Mergo iku sing nyelametno ila yaumil qiyamah. Mulane kula niku umpama Nabi kok duwe tongkat kula ya ora seneng. Karena nanti umatnya dituntut duwe tongkat kaya Nabi Muhammad. Mulane gejolakane Sayyidina Umar ketika anak Kanjeng Nabi kapundhut jare Sayyidina Umar. Kamu sungguh hebat ndak kayak Nabi Musa bawa tongkat. Umpama jenengan nggo tongkat ku ngel-ngel umat. Mergo ngalor kidul kudu nggawa napa? Tongkat jare Sayyidina Umar muji-muji Nabi itu. Lho itu nyata lho iki. Kula nu ngrasakno tenan, ini kisah nyata. Ada seorang guyonan ya anekdot. Memang sebetulnya itu anekdot, tapi itu mengganggu, sama-sama mengganggu. Katanya Muhammad itu kekasih Tuhan. Kenapa dia pas perang Khandaq, perang Uhud kok kalah? Kalau kekasihnya ngapain dibikin kalah? Kanjeng Nabi pas perang Uhud kan kalah. Mung kekasihnya kok dibikin kalah. Terus dari umat Islam ya rodok dawak wengi ya rodok kacau. Memang Tuhan punya watak gitu, ngelihat anaknya disalib ya dibiarin. Ya kacau tuh. Artinya itu masuk akal. Kalau sama-sama janggal, logika ini juga janggal kan? Karena membiarkan anaknya itu kan terus repot. Akhirnya kan ya podo satu-satu kan intinya terus podo-podo. Lagi ya itu pentingnya akal, ya pentingnya apa? Hanya kalau Anda janggal Muhammad kekasih diparingi kalah, mestinya ke wong Kristen yo janggal ketika Isa jari anaknya pangeran pasti salib. Di baro bapak ya maksud piye to bapak kok ora peduli kan ya sama kan kalau pertanyaan. Lho ane ujung-ujungnya baru kayak akal kan bisa jawab gitu baru kayak apa? Baru kayak akal. Lho saiki mati Nabi khusuk-khusuk pintu-pintu golek dhuwit ya ora iso, paham nggih? Golek hujah ya ora iso. Tekan naklono IP loro ora iso sak omah ya paham. Mengene kula nu gagah, IP kula nu mondok tengen kula, dadi gagah ora urip ku. Coba latihan nyai. Mantune kiai mbek IP sungkan, santri mau ngakoni putra mahkota iku musibah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dieling-eling. Jadi keramate akal iku ila yaumil ya. Itu pula yang dipakai para ulama mempertahankan Islam ngantos mengke ila yaumil napa? Ya. Nah, dawuh Sayyidina Ali, saya itu sangat rindu sama ummaluwah karyawan-karyawane pangeran. Manhum ya Ali. Mereka itu yang menanamkan hujjatullah dan mereka tidak mati sebelum teori hujjatullah ditanamkan sama amsalihi yang sepadan dengan mereka. Ya dalam hal ini maksudnya ulama. Ya dalam hal ini maksudnya sinten? Ulama. Wong kula nate nggih ngaji Asy-Syifa bi ta'rifi huquqil Mustofa. Sampeyan saiki tak bedheki. Ketika Anda terlalu khusyuk kados Nabi Isa lah. Terlalu khusyuk, gak pernah salah, terlalu sempurna. Ternyata dikultuskan kebablasan sebagai Tuhan atau anak Tuhan. Karena Isa tidak punya anak, tidak punya apa? Istri. Gak tahu salah.
Kanjeng Nabi garwane kathah, ya duwe anak. Nak ndonga kadang ya ora dituruti pangeran, senenge ra karuan, mergo ketok kawulane. Ketok napa? Kawulan. Lah itu nanti di akhirat Nabi Muhammad itu gak digojlok kaya Nabi Isa. Mergo dekne duwe poin-poin sing jelas beda mek pangeran. Muhammad gak mungkin darani pangeran wong dia anak di bojo. Nah Isa gara-gara ra dia anak bojo sampai disalahpahami dadi pangeran. Mulane Nabi Isa digojlok mek pangeran. A anta qulta linnasi takhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah. Sah kowe disembah iku nak mergo kowe dhewe sing ngajari supaya wong nyembah kowe. Wah, bengok-bengok Nabi Isa perkarane. Nabi Muhammad gak mungkin digojlok pangeran gitu karena beliau punya perilaku-perilaku sing jelas gak khase pangeran, rupane kawin, rupane duwe anak. Paham ya? Artinya tingkat mukhalafatul hawadisnya akan lebih jelas. Paham ya? Lah wong umat Nabi sing khusuk-khusuk luwih seneng wong khusuk. Perkarane gak mangkel wong, jeneng lha iku kliru, Pak. Justru kelebihane Nabi itu gadah garwa, gadah. Mergo iku semakin jauh dari dianggap Tuhan. Nah Isa radhe anak radhe bojo wonge alusan, akhirnya dicipta disangka dadi pangeran. Akibatnya njing ben termasuk ditakoki napa a anta qulta linnasi takhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah. Ngonang kowe sing kepengin disembah dadi pangeran, akhirnya Nabi Isa nggih bingung. Mboten Gusti. Akhirnya Nabi Isa ya cara ora nabi ngono ya untuk ngendikan sinis. Umpama nggih lak jenengan pirsa jenengan pangeran. In kuntu qultuhu faqat alim ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi. Umpama nggih lak jenengan pirsa. Tapi apapun itu Nabi Muhammad gak digojlok pangeran ngono. Mergo sak kultus-kultuse umate ning Nabi ora bakal darani Nabi Muhammad itu pangeran to anake. Pangeran. Bahkan umat Nabi sak donya ku nambahi sifat kanggo Nabi al-a'rad al-basyariyah bahwa Muhammad benar-benar punya sisi kemanusiaan. Paham gitu. Terus mulane kena ndonga kadang ra mandi sing syukur, mergo ketok kawulane. Paham nggih? Mandi ya syukur, gak mandi. Misalnya mandi alhamdulillah Gusti jenengan turuti, nek ra mandi alhamdulillah ketok ra pangerane. Ane kanjeng Nabi ndonga supaya Abu Thalib Islam, mboten dituruti pangeran. Paham nggih? Ndonga supaya Wahsy dilaknati pangeran. Sing dituruti malah Wahsy masuk napa? Islam. Kanjeng Nabi ki seneng mawon, nggih tenang mawon. Mergo ngetokno ubudiyah, ngetokno tawakale ning keputusane Allah Subhanahu wa taala. Dieling-eling itu terus kula suwun sampean dadi umat Nabi ku sing seneng mergo logika tauhid saiki wis mapan, bahkan kemapanan ini sampai kanggo wong-wong sing fasik. Nggih, kanggo wong-wong sing napa? Fasik. Wong kula sering diceritani kanca-kanca sing sering numpak kapal pesiar. Ada perjalanan dari Batam ke Singapura. Nggih kanca-kanca kula sing jadi TKI ngoten. Kanca dolanan kula gek cilik. Kula niku mboten ate gejene Jumatan blas nih. Tapi wingi itu tukaran dicekel polisi gara-gara nggih kerusuhan teng kapal. Lah piye ceritane? Walhasil ketika penumpang banyak ada yang punya ide gawe Jumatan. Walhasil ning kapal itu akhirnya ana Jumatan. Dene ya ora Jumatan. Sono wong kafir mbok Cina mbok tiyang fasik ku gak setuju. Kapale wong akeh kok dienggo Jumatan. Dijotosi sing ora Jumatan. Aku ora Jumatan lah, ana wong nyek Jumatan gak dadi sing jotosan iku sing ora Jumatan. Mulane pengamat saking Mekah iku bingung, sing melok Maulid ning Indonesia wong tatonan ya dari napa Maulid. Jadi bingung ulama-ulama Wahabi wong tatonan kok melok napa Maulid. Saking senenge umat Nabi faseklah sewenenge ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lha kowe kok ora isin ke dhewe ra Jumatan kok ora njotosi wong sing nyek Jumatan. Wah anak niku wajib lho Gus, maksude ngono niku wajib. Larian kerusuhan teng Pasuruan rumang samu tiang-tiang saleh sing nderek kerusuhan. Ya wong ora salat-salat niku. Dari ibadah gratis jare nek ana kerusuhan sing ngrugekno non-muslim dari ibadah apa? Gratis. Ana ibadah salat gak kuat cak, nek bangsa ngene iki kuat ta bae. Iya, itu repot, itu nyata, itu mati Kanjeng Nabi. Khawarij itu ngawur, darane wong iman itu syaratnya kudu idi. Itu repot, ngger maksiat, gak sida iman maksiat, mboten sida napa? Iman. Mulane elek-elek iku mati Kanjeng Nabi wong Khawarij. Nabi nak ngenyak niku kula jek eling hadis sahih. Apa sebuti kula jek eling hadis ketika Nabi ngelek-ngelek Khawarij
yamruku naminas sahmi murukas yamruku naminad din murukas sahmi minar ramiyah. Fa aina ma wajadtahum faqtul. Terus Nabi nyifatine napa? Yuqatiluna ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal ausan. Ciri utama wong Khawarij to wong sing berlebihan sunah Rasul, senengane ngritik kiai, ngritik wong Islam, tapi ora tau ngritik wong kafir. Dadi sing diutak-utek sing disalahno padha napa Islami, tapi ora tau iso nyalahno wong non muslim. Dadi yuqatiluna ahlal ausan ahlal Islam tapi wala yuqatiluna ahlal ausan. Lan kula mengenang, kula ndek kiai ning sarang kula kenang. Kiai ini terkenal menang. Ketika Gus Dur terkenal kontroversi. Beliau itu ada seorang kiai yang anti Gus Dur. Banyak Gus Dur itu ono nak sak jam dirungokno ya mbek kiai ini. Bareng bar dirungokno rumangsane kan kiai ini muni ACC jebule jawabe. Mumpun nggih gentosan wae kan jenengan ngenyek kiai sing namine Abdurrahman Wahid. Kula entosi jenengan ngenyek pendeta nggih sak jam. Mboten saged lho kula urusane napa? Berarti jenengan luwih semangat ngenyek wong Islam timbang wong napa? Kafir. Nangis kiai sing anti Gus Dur nangis. Orang kok nangis perkara tobat, ini sadar logika yang dibangun itu salah. Logika yang dibangun itu apa? Mulane kok kula nu ora ro elek Rugen iki sering ana sing lapor. Gus Rugen ngene-ngene karwan elek kok dibagas baro lah wis. Kula makanya saya itu kenapa? Saya jadi kiai itu tertutup. Karena saya itu tidak suka ada masukan misalnya Mustafa iku khusuk Gus tapi goblok sak rezekine misalnya. Itu kan misalnya kan yo ora iso golek rezeki itu kan. Rugen niku cerdas Gus tapi gak sukses cara berkeluarga misalnya. Lah wong kok disebut. Lah anak kowe misale komentator omongi, kowe ora sukses dadi reformis, iso identifikasi salah wong tapi ora tau iso dadani. Wah. Jadi ciri utama Khawarij itu yuqatiluna ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal awasan. Lan ana tiyang-tiyang Islam sing ra sesuai sunah Rasul nggih, nek iso dikandani nek ora wis menengae. Karena kita tidak mesti punya semangat yang sama untuk ngomentari orang-orang non muslim. Makanya guru-guru kula termasuk bapak kula. Kiai-kiai sani kan mobilnya kata-kata ya api-api. Aku gumun mbek wong saleh-saleh ning desa. Nak Cina mobilnya mewah 5 ora dirasani, kiai mobilnya loro jare wis kedonyan. Iku hasud tak goblok tak. Lucu kan? Kaji-kaji desa kiai-kiai desa kan yo ngerti nak Cina mobilnya luwih apik, dunyane luwih akeh ora tau dirasani. Tapi nek ana kiai di dunya sithik, kiai kok apa? Kedonya. Mane mulai saiki mari, paham ya niku Khawarij, niku semi lah, pokoke semi napa? Khawarij. Ya iku sirine kenapa saya itu enggak suka tamu. Karena sering kula riyen nggih pertama latihan kiai karep kula rada terbuka sithik. Niku ngoten. Pertama latihan kiai teng sekitar radius 7 kilo dari kampung saya itu ana masjid loro. Ya takoke ngoten. Gus, nek cara mas saya sarang ngeten. Nah, sing penting cara jenengan piye masjid loro ku sah ta ora? Wah, kowe ku takok keliru. Aku muni rasa iku ora penting, muni sah ora penting. Iku penting Gus jenengan wong alim, tapi aku ora pangeran. Muni sah nek pangeran muni sah apa ya? Takokno pangeran sah ta ora? Mergo hukum paling penting hukumnya apa? Pangeran. Nah, tapi jenengan wong alim. Lah nek padha-padha alasan percaya aku wong alim, mestine kita takok ki sarang dijawab ya wis cukup ku ya wong alim. Jeneng kowe wong adu-adu, paham? Paham blok-blok kok ngono. Lagi sadar deh. Masa Gus astagfirullah saya kliwat ta mriko saya. Wis ra iso astagfirullah kliwat. Dosa mes apa? Kliwat. Jadi itu bahaya nggih. Mulane sampean nek ana kampung sing ora anut sunah Rasul ngeten sanggep ae eling-eling cah iku anut sunah Rasul tauhide bener. Ketoke nek salat madhep mulo, nek salam yo ngalor sik. Pokoke ngeling-eling sing dekne sesuai sunah. Kulo kena ate diparani tiyang. Sekarang itu penyakit, guys. Orang-orang ndak ngikuti sunah Rasul. Ayo cepet-cepetan nyontokno cah iku anut sunah Rasul mbek ora. Dekne nyontokno siji gak jenggoten, gak cingkrang, terus contohno dekne salate madhep ngulon sunah Rasul, nak salat wudu sik sunah Rasul padha loro. Ayo cepet-cepetan akeh-akehan. Pas 10 macet nah aku cek 100. Lho iya kan saat wong salat madhep ngulon sunah sapa? Rasul. Wong salat lambinan gak udo sunah sapa? Rasul. Masih bojo ngamuk ditinggal salat sunah sapa? Rasul. Ya akeh lah sunah Rasul. Sebenarnya kalau kita fair kan tetap lebih gampang mencontohkan beberapa item di mana umat Islam itu mengikuti sunnah. Meskipun kita fair ada hal-hal tertentu yang memang iya. Tapi kan jumlahnya kecil sekali. Bagaimana mungkin jumlah yang kecil ini Anda ingat-ingat terus, yang jumlah banyak Anda
ingat. Itu nek rasane hasute wong kan. Mestinya Anda kalau fair kan jumlah yang banyak itu yang lebih diingat kan? Paham nggih? Jumlah yang banyak itu yang lebih di. Ayo cepet-cepetan. 10 macet ini. Kalau 100 terus wah. Ampun kesempun. Nah misalnya terus tak hitung ora kok salat tok ya ora goblok. Takbir, maca Fatihah, rukuk, sujud. Lho ndak kesana salat tok sih itu aku ya ora goblok. Lho karena semua item dalam salat sak rukun tumakninah iku ya sunah. Aku ora goblok jare bojoku wong kok pinter ngono ya salah alpian dek. Aku mau nak dihitung salat wah muntuke sitok lah. Ngitung kabeh takbir. Maca auzubillah, maca bismillah, Fatihah, pokoke terus. Engko jumlahe ra. Nek rukune salat tok wis pira? Urung rukun abate, urung hayae, urung macam-macam. Paham ya, kula suwun kita apapun bedanya itu disatukan millata abikum Ibrahim. Huwa sammakumul muslimin. Terus cuma gini wae, khusus masalah tauhid kita ngikuti sunnah Kanjeng Nabi pakai logika, ora usah nganggo amrun khariqun lil adat. Mergo sekali sampean nganggo barang sing nyelayani adat itu berat bagi umat, karena ndak semua umat bisa nyulayani adat. Wong kula niku umpama dikeki pangeran kemampuan salat ning Mekah sak kedepan mboten seneng, iki biasa mawon. Karena itu paling banter kan kula diarani wong keramat, Gus Pak keramat iso salat ning Mekah sak kedepan, apa hebate. Tapi nek diarani pangeran hebat. Mustafa sing dhisik gobe saiki pinter wah kondang tenan ya. Karena minter umat itu syariate Kanjeng Nabi, tapi nak miber-miberan iku ora. Lane wali-wali ditawani mbek pangeran piye kepen miber. Nggih sing jelas seneng kula jenengan paringi saged, tapi nggih biasa mawon. Niku wali tenan. Atek seneng kaul ceblok dene paham ya perkarane. Perkarane nyulayani sunah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqih mongko nglakoni ya sira kabeh salat ing salat. Dawimu tegese nggih dawimu nggih. Nglanggengno sira kabeh alih ing atas salat. Wa tulan maringono sira kabeh nekani sira kabeh zakat ing zakat wa tasimulan cecekalana sira kabeh bila iklan Allah. Aitiku tegese percaya sira kabeh bi iklan Allah wa maulakum. Fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Amin.